tirine menungso kuwi mau siji lair okay. loro lo jodho telu bali iki wis ana sing ngatur dhewe-dhewe. Nggih nggih nggih. pegatan terus rabineh barang ngono memang wis. Lah nek sing lah wayang karo nani kan wis tak wiwirni. lakon Ya lakon manungsa siji antaranisijine kan ora beda, ora padha kok ora beda. Hmm. Nah, Mangke urip nggih kene iki karo dalange di wayangne duwe lakon dewi-dewi. dengan tiyang niku pengin gadah batin ingkang saged peka nggaten lho Mbah. Enten napa-napa nggoten kraos. Ngene niku enten carane Ya enek tetapi bolak-baliko kanthi laku ya Saiki swarane Mbahno sing omah ngene-ngene terus ditulis, diapalne lek ora enek lakone ya tanpa karo guna. Wis dijelasne Mbah Buyut nemune kanthi lagu. pengen roh melek oleh kepengin ngimpi yo turu wo. oh pengen hmm. contone kang ngene iki sing <coughs> teko lakune angin iki yo grenteke manungsa <coughs> contoh sama sak wis taun nang kali nantan srek ngene iki teko kono roh to wi Harusnya, Hebat, <coughs> terus neh Uang kok seorang iso nerima karo kahanan pemberiannya sang pencipta. Janiwis dikai komplit ya, contoh sikil kena ngim laku, tangan kena ngini, kuping kena ngindu ngoni, meripat kena tinggi ngwasi. Iki kena ngopo-opo, irung kena tinggi ngambu. Malah didui utak pisan kena ngim bedane antaranya salah karo bener. Janele diambil dari utek yang istilahnya bener kan ya wisara koyok ini gitu. Jani ngerti ya orang perbuat mau perbuat salah ngerti ya. Ngerti ya sini. Nah, ini semua perbuatan yang tidak senono. Itu kan ya juga dikenek diarani tulis tanpa papan kali. Okay. Oh, lek malingnya yang ngonokai, lek seandainya kunangan ngonokai, terlanjur sampai nang penjara. Oh. Itu kan kegambaran gak ditulis, toh. Ya alamnya lek ngomongi ngulung-ngulungi maulun. Jadi, lah berhubung si karo diomongi karomba alamnya mau urung percaya, lah terus nyata nih maling. setelah terjadi oh iya ya tempo nih lek kejegal nang penjara tenan lah itu baru sadar nanti Mbak <tuk> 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 kadang yang anu gini iki rencang-rencange kula kan kathah Mbak nek piambak sing sanjange wah asal ujian bojone minggat anake etiko dirawat piambak gitu mm -hmm. Kadang ngono niku kan takdir engseng saged nampi kedadosan katem niku enggak hmm. akhiré kuwingo ngojeki gawe pikiré dhewe yo gak nganti ah, nah, ah. panjenengan nyukani nasihat. Nah, lingenane kan Mbah ngomong. tak menungso menungsoki mau siji lahir, loro Lu, jodho, telu bali ki wis ana sing ngatur dhewe-dewe. Hmm. Nggih, nggih, Ya cara nunganti pegatan terus rabineh barang ngono ya wis memang wis. Lah nek sing lah antarané wayang karo dalang nek hmm. nani kan wis sak wiwirne. tinggi lakon. Ya lakon manungsa siji antarane sijine kan ora beda, ora padha ora beda. Mangkane urip nggih kene iki karo dalange di wayangne duwe lakon dewi-dewi. Mangane lek diterusne perbuatan sing ora pas, akhire kan kelakuan dadi tontonan. Tapi lek ditune tuntuk lagu sing dalan bener, akhirnya iso kenek dadi tuntunan. Kan, kan. Berarti kato tiang jalur ya memang kedah atau satu sih ya, mbak soalnya sejati ini setiap yang jalur ini kan naluri ini kan naluri pemburu pak iya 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 patus ya. terus patus terus hmm. nah ini yang buatan sakit ngendali akan iso iso kelakuan ngoten niku nular dan gini anak anak butuh nih apa buat iya jelas kesimpulannya mbak nomor kan paling utama imannya dulu Becara sing agama budinya dulu. Budi peker nya dulu, baik diperbaiki. Mangkani budi pekerti itu kekayoeane nanti bisa iman. Mmm. Berarti kudu ngerim saestu ya, Bang ya. Nah, ya mangkane ya wis karuan menungso urip <coughs> iki, kena diarani duwe nafsu papat sing tak omongne wingenane kae. <coughs> ora oleh diperangi hmm. kan kae kan harus dikendalikan. <coughs> lha sing mbok omong ni ngarep ni, jadi siapapun orang sing nganti keserakatan duwe utang-utang oleh ora ora golek keseimbangan urung iso ngisak-ngisakne ngisa, salah sapa kuwi alah piye mbak e eh, gayar Lah iya, mangkane lek ora iso sandene wong tuku sepeda ya le. Kekuatane 3000. 3000 jenenge sepeda to. Nggo ayo sing anyar ora ketang kredit dilakoni. Pedah anyar karo elek kuwi mau le. Lek dijejer ayang-ayang e padha ya le. Gak beda ya le. Nggih ayang-ayang e. Lah sing penting ngono kuwi padha. Ya jenenge ya padha sepedha ae. ngunuki mau, makanya kan tak omongin itu, harus keseimbangan. Samu, barang ngopo ae lah orang imbang, ya rasakan sendiri. Oh. Ya, di bidang apapun lagi, ya. Ya, butuh imbang. Ha-ha. Uh -uh. Oke, okay, okay. <coughs> Kadang, enten tiang mantun ke lampahan, uten, mbah. Jendeng kan nopo, Uh, mengalami peristiwa kados ngoten niku napa mboten misale mantun lampah kok tiba-tiba selalu enten grojokan pengalaman pengetahuan pengetahuan baru pengetahuan baru niku nate napa mboten Mbak ora mboten gak pokoke ya sing nalika nang perjalanan sing tak ruwi ya sing tak omong niki gile oh. G -g -g -g. Tapi g -g -g. enten toh tiang gada pengetahuan tanpa guru niku enten toh nggih pengetahuan tanpa Tampak, guru. Moro-moro langsung ngerti ngertos piambak, hmm. ngertos piambak wonten niku lak enten sih, hmm. Mas. Kuwi kuwi ya sejele, penyusupannya Jim itu mel, pi, pitung menungso cara pinter. Wis <laughs> ngono Jadi hmm. ndak bisa membedakan iki beneri sopo, karo iki beneri sopo, iki salai sopo, karo salai sopo kan gitu aja. Nggih, nggih, nggih. Terus tapi dipilih. udah gembira, kan, bahagia kan? Bangga, Pak. Bang. Tapi ya, tapi nih lele sing jalur kekuatannya sing jenengan ngomong ke, beh, gak iso lera ojo aku. Oh. Kebanyakan geng, itu. Okay, ojo aku, wah lah istilahnya. Mm -mm. Lain sama perjalannya yang seperti Mbah No itu. Nah, ngeten Mbah. Nah. Misalnya si A, hmm. si A ini merasa dibimbing sama sosok leluhurnya dulu yang telah meninggal mm -hmm. nopo nopo, mm -hmm. mesti konsultasi ini kali leluhur ini ku. Aku harap dikenakan ini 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 oleh apa Gitu. Si B, mm -hmm. si B nuruti rosso sinten gini lebih mbak. Rosso sejati, sedulur sejati, mm -hmm. utawi guru sejati. Mm -hmm. Sing paling tepak sing bundi. Ya sing teko leluhur itu le, leluhur itu dulu perjalanannya benar ya boleh. Tidak masalah ya? Tidak masalah. Uh, -uh. Apalagi kalau dicoro, ditelusuri setiap ditan, ditekoni selalu benar-benar gak tahu enak salah uh -uh. harus bisa diteruskan. Oh gitu. Iya eh. iya. yeah, yeah, yang yeah, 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 yeah. paling pas ya yang jenak nombong ke iku, oh. iku mau. Oh. Tapi memang ada le yo, nagane coro dia so. diuji, di okay. <laughs> lek saya si tahu salah berarti urung oh, noel le, Ngomongno mau ngebaenno Gusti Allah iki gak tau salah. Lah iya ya bos. Kan cekek ora sato wetu. Heeh. Mm -mm. oh, Wong ya penemune tiyang iki benter nah, iya, dewi-dewi. Mm -mm. Heeh. <tuh> enten napa mboten iki? Eh, uh, toro Jawi mawon iki. No. Mantra utawi rapalan utawi lelaku khusus didamel narik rezeki, kersane sing utang-utang lho den pares. Enten apa mboten asline, Aku jujur ya, Le. Aku orang duwe lek ngono-ngono kuwi, Mbah. masuk akal. nggak no, masuk akal yo kekuatane Mbano nenuwunke. Heeh. Terus akhirnya mugia. Nggih. Lah tapi like, Gusti Allah ki mengendaki, ya tak omong ni to ngarap ya. Oh, tidak ada yang tidak mungkin. Lek ngono ngono ki, betul ngangi. Ya, ya, ya tergantung anu lek like baik, ya gak nganggi kui, <laughs> gak nganggi kui lek like baik. Ya lek <laughs> sandene dulu orang si ngomong isong ngono ngono kui, yeah, yeah. uh, ya wis peni. Kuiya bener kangi ni kono tole, mm. uh, bano tidak wajib menyalahkan. Iya, yeah, iya, yeah. bah. enten titipan kula dilebetaken neng Mbahno dangu tengang salangsal judho Mbah. Heeh. Niwun jengengan suka nasihat supados ndam saged oma-oma saged rumah tangga. Heeh. Soale tiyang Endi arek rene ora? Mboten, mboten rene. Ya engko anu kok nyambungne terus njaluke ngene. jaluk go mbah non ndungane enak wis golane nalika lantarane ya mbah no kudu wong sebagai saksi kok wonten nggih carane njenengan nggih wah nyuwun syukur ngono kuwi oh nggih dadi istilahnya mbah no niku bantu muji-muji wah nggih ndungane ya kadah kekuatan apa-apa gak duwe ya tak dongane ya karo kepercayaane mbono sang yang tunggal Kekoro dituruti karoro, aku gak ada duit menang, ya, lih. Gak ada duit menang. Bah, no, intinya, enggak enggak, nih. Uh. Okay, misalnya, ngitin, mbak. Uh -huh. oh, Ini, gore, fotonya bocahnya e gore, tak harapnya, e, kok mah, bukan masuk akal? Ya, lem, gue, gore, ya, masuk akal. Lem, gue, no, yang akal-akalan. <laughs> akal-akalan, oh. <laughs> nge, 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 akal-akalan, ya, mbak, nge. Uh, iya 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 Nah niki yang paling penting niki Dambel Putra Terus kok enten mbah Kenapa? Uh, keistimewaan hari kelahiran mbah Ada ah, Tolong jenengan jabarkan misalnya Kelahiran niki pripun pripun ngerti mbah Oh like Bahno kepercayaan lek tirakat iki dina hari kelahiran. Hmm. Karena apa? Punya kepercayaan hari hari lahir itu hari jadi. Dadi nek lah, dadi gak lahir. Kejayaan iso saman teko ngomah nganti rene iki kan kejayaan iso ngomong, Oke. iso segala-galanya itu kan kejayaan. Jadi gini ya Le, Dununge kuwasa ki enek menungso menungsa sing wis wujud sing kena diaran nialah wujud ki kedunungan kuwasa kuwasa mm hmm. mulai jenengan cara iso megahi kuasamu mbok nanti orang enek sing nuntut to. Ya kuasane wis nanti gelem kuwi mang. Tapi setelah wis kenggenan kuwasa kita ingat kita harus ingat pada yang menguasai hmm. makanya kuwoso kang moho kuwoso kang kuwoso berarti nih kados misale boton kemis pon dikit biasanya ngerti hmm. buten nih buten ngerti niku jadi enggak enggak ya lek kepingin soro tentrem rumah tangga nih rezeki nih sembulur le pas dina kelairane pasananono terus sandingane termasuk jenang abang putih pasrahe pasrahe pripun raga sukmo kuwe tak jak nyambut gawe iki opae kan ngarep kan wis tak jelasne yeah, ya yeah, le yeah. raga ibu mujudne raga raga bapak raga ibu bapak mujud ning sukmo dadine gemblinge yo ngene iki iso wae sedulur papat Mangane trap-trapane mbahno lek sing wis padha rene iki cinta kasien sing wis wujud ki contone carane nyinta kasih piye jenengan tu, mangan raga sukmo ayo mangan terus adus raga sukmo ayo adus ya samubarang apa wae iki di, diajak mm -hmm. kuwi jenenge cinta kasih mengakui. Yes ora Islame gantine bismillah ngene <tuh> lho serba samubarang opoe raga harus dibawa. Pasraene kuwi sakmantune poso, Mbah. Nopo Iya, ngle wis terus sore, gambar sore ya. E. Le, pase ya jenang abang, jenang putih, jenang katul terus karo kembang telon kembang telon Ah Niku buka niku Iya ya diurung sak urunge buka ki pasrah dhisik Lah kon bade miwiti poso niku pasrah riyen Ora lek arepe miwit beposo lah iki nggo lek sampean nikokne babakan iki ya mulai adus ki enek cara cara niate ki enek ya Nggih nggih Lek niati adus lek sing kangge poso ya lek niate sing biasa ki Raga sokno ayo adus Ayo mangan ayo turu. Tapi lek like niate arepe nggih ngejipasa, aduse niating sunados angetusi abadan abadi. niat tingsun angetusi abadan abadi. Oh, uh, la ngko niati basa ya amasani abadan abadi. Niat amasani abadan abadi. tapi lek like kangge adoh sak bendinane cukup raga karo sukma kuwi jenenge cinta kasih ngakuwi. Go, mo, nah. ayo rogo Karo Sukmo ayo Adus Rogo Sukmo ayo Adus rogo, rogo Sukmo ayo Nang Banyuwangi Lah okay. ya, aku njaluk selamat, njaluk selamat. Lah lek Rogo Sukmo ayo nyambut gawe aja gur ngono tok engko ra sida oleh oh. aku aku ayo Rogo Sukmo ayo nyambut gawe golek duit. <laughs> nah ya Jadi, Jadi ini aja aja nganti gur nyambut gawe tok nyambut gawe akhirnya nek sing ora dibayar karena salai omongnya Dewi ya Le. ee uh, uh, mangane aku like kowe sing nek diarani teko keperjan Allah sing mujid ki ya kenggenan kuwasa ya moho kuwasa tapi ora kuwasa paham ya nggih e. sekedap bubure wau lho pasrah bubure niku lho jam pinten iya setelah sak ndene nganu ya sampean mulai pasa jam 6 pagi Oke. nanti pendak jam 6 pagi lek like sore ya sampe sore kan namanya 24 iya, iya. jam uh. setelah udah mencapai 24 jam ya sandingane sing tak omong niki mau ya si pas pening ngendi ya hmm. lek umpama pantes nggih latar ya oleh dadi nek gak menentukan harus di sini ya menjelang 24 jam niku iya ya lah setelah wis pasrah ya gur simple raga sukma aku wae tak jak nyambut gawe iki opae lah terus sampean ya buka mangan ngono lho nggih. Wae to yen bagese. Kuwi wis sing wis tak lakoni taun-taunan. Bano setiap dina kelairane sampe kapanpun pelek lakune laku langgeng le. Oh. Saurunge Bali iki panggah kuwi, dadine ora nek tiyane.